Cara dawuh kiai kula. Kiai Ahmad Soleh Abdul Jalil Kediri Bandar Kidul. Niku ngeten. Ngaji niku gawe metani awake dhewe. Ora gawe metani wong liya. Pami kok jenengan niku gadah pilihan, gadah jago kok kalah. Sing lega. Wow. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali washabi wasallim. Ingkang kawula hormati sedaya para ulama, para kiai, para habaib, tiyang saleh, tiyang mukmin. Ingkang kula hormati ugi Pak Lurah Pilang Gedhe, nggih leres. Pilang Gedhe nggih. Asmane kula supe. Ngapuntene, Pak. Terus ingkang kula hormati ugi kiai-kiai kampung dateng desa punika. Ingkang kula takdimaken kula dorong semangatipun para hadirin masyarakat Tegal Kodo ingkang sampun purun ngelegakne manah purun bidal dateng majelis punika. Pun niki kula lakon badal golet. Cara badal golet niku marortu Zaidan Himarun ngoten niku badal golat. Aku petuk Zaid lah kok tibake sing ketemu Himar. Lah kula niki badal golate abah ngoten. Niki nggih mboten ngaos, niki namung cerita ngoten. Perkara napa mosok lari nem ngandani tiyang sepuh niku cara akhlak salah ngoten. Mula kersane leres niki cerita. Critane napa? Cerita ngaji. Lah ngoten wae. Mboten kok kula ngandani jenengan mboten. Ngomong cerita ngaji. Pun. Kula ringkes mawon kersane sing bincing badhe ngarit, sing bincing badhe napa ngedhos ngombi saniki usumpane to nggih. Oh, pancine mantur menan. Wah, cowopet mriki. Luar biasa. Lintune tasik ngombi mriki pun matur. Wah, luar biasa. Kersane mangke lek ngaji kedawan niku dos pundi to, Bu? Ngaji sak jam niku insyaallah mboten paham. Tapi lek namung 10 menit, 2 menit terus pinten 5 menit niku ndang nyantol. Mula wonten istilah ngeten. Wonten istilah ngeten. Wong lek kakean mangan, wong lek kakean omong niku kakean mangan. Wong lek kakean mangan akeh turune. Wong lek kakean turu sitik ngibadai. Lah wong sing sitik ngibadai pantes mlebu neraka. Lek jenengan kok nyuwun kula ngajine suwi berarti jenengan dungokno kula mlebu neraka. Mangkane niki sing saya tetap sedih lho. Niki kula aturke teng awali kersane napa jenengan mboten kecewa, ngoten. Mboten kecewa. Pun niki ngeten mawon. Niki sing paling urgen, sing paling mangke kok ketingali kontroversi terus rawan apa namanya memicu perpecahan seduluran, perpecahan tonggo dan lain sebagainya niki sekedap malih usum pilihan.
Mula tengkini Quran niku pun didawuhake dos pundi? Waqtasimu bihablillahi jami'au wala tafarruq. Sedaya umat Islam niki kedah saged ngelampahake nopo sing wonten teng Pancasila. Nggih, niku nopo? Persatuan Indonesia. Lah praktike waqtasimu bihablillahi jami'au wala tafarruq niku ngoten niku. Jagi persatua. Terus berkarakter Bhinneka Tunggal Ika. Masih mbincing tanggane milih abang, terus tanggane sitoe milih ijo, tanggane sitoe milih biru, kuning dan lain sebagainya. Niku sing jenengan tingali ampun wernone, tapi arep-arepe dos pundi? Umpama wonten tiyang niku milih abang, sing dikersane pemimpin sing paling sae. Berarti tujuane pilihan iki milih pemimpin sing paling sae. Ngoten. Niku sing dimaksud Bhinneka Tunggal Ika. Angkane terus diterusaken kalih dawuhe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nggih dawuh, "Man sadda sadda fin finna." Sapa wonge sing senengane memecah belah umat niku pantes mlebu neraka. Mula monggo kula panjenengan niki sareng-sareng meksa awake kersane saged pripun ngeregani niat saene tiyang nalika benten pilihan. Pun tau rotok beling mawon, rotok beling itu sunti. Alah sementing duit di tompo. Oh, tadi corong beling. Tapi jangan pun dilakoni lek buatan saged. Gih istiqfa. Angka nih monggo, sarang niki sami. Ayo, nopo namine belajar. Menghargai kebaikan sak cilik kebaikan tersebut. Ngoten. Niku lek mboten saged ngregani tiyang niku berarti dereng saged memanusiakan manusia. Mangkane niku. Pun menungso niku pripun cara hikam niku menungso niku api ewe ono salah. Menungso niku api ewe ono salah. Nopo maleh elek. Ngoten lho. Pun niku menungso. Niki dawuhe kitab Ika. Ngoten lho. Mangkane niku mboten wonten menungso niku sing memegang kebenaran sejati kecuali Kanjeng Nabi Muhammad. Ngoten. Nggih. Niki warga Tegal Kodo niki sanggup nggih. Anu, njogo kerukunan niki sanggup nggih. Pilang gede nggih. Dewa kula ngomong pripun? Tegal Kodo, oh, kleru. Tegal Kodo niku suka sewu nggih. Ilang gede, sanggup nggih. Lek saged niku nggih diwarah-warahne teng desa Lintu. Ampun apik dipek dhewe. Niku jenenge egois. Padahal Kanjeng Nabi mawon niku pun ngajari lek tiyang Islam, tiyang mukmin niku mboten pareng egois. Mula nalika tenggene napa namine Sidratul Muntaha, kejadian mikrote Kanjeng Nabi niku, nalika pangeran dawuh assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, Kanjeng Nabi niku mboten purun. Keapian niki dipek Kanjeng Nabi dhewe. Akhire Kanjeng Nabi jawab pripun? Assalamu alayna wa ala ibadillahis
soleh. Itu saya kesainan iki, keapian iki Gusti nggih di apa nggih bahasane? Kautane niki ditambah. Ojo aku tok, tapi umatku nggih diparingi. Ngoten. Lah niki penting kula sampeyan teng panjenengan. Perkara napa? Saking kathahe kejadian lek beda pilihan sampai paten-patenan. Beda pilihan wong tua karo anak pedot hubungan aneh. Sing wong tua yang ini wis awakmu ora anakku. Aneh. Omongan niku omongan aneh. Sing gawe sapa? Sing gedhekne sapa? Terus pas beda pilihan ora diaku aneh. Ngoten niku aneh napa mboten? Aneh. Ngertos ngoten yuk. Digugurno wae utawa dipateni wasik bae. Ngoten, makane niki penting. Penting. Jagi persatuan Indonesia niki penting. Ampun dianggap barang sepele saestu. Ngoten. Saestu. Terus binjing ben umpami kok jenengan niku gadah pilihan, gadah jago kok kalah. Sing lega. Wah. Ngoten lho. Biasane tiyang sepuh-sepuh niku lek nasihati tiyang nem niku lak dikengken lega, lega. Ngoten. Dikengken lega, lega. Ngoten lho. Lah niki cara kula namung cerita mawon. Cerita. Cerita unek-unek kula ngoten wae. Kok dilalah jenengan niku purun mireng? Nih pun ngoten tok niki critane namung ngoten tok. Dilalah jenengan niku pengin mireng ne kula omong. Mboten dawuh jenengan. Pokoke kula mboten dawuh jenengan. Lek wonten sing kesindir nggih ora salah kula. Kula niate mboten ngandani jenengan, tapi namung cerita. Pun niki kula balikne malih. Pripun dik wau? Dawuhe Gusti Allah wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafar. Cara murad kasare, murad ringkese niku nggih ngoten. Dalam artian awake dhewe niki kedah jaga. Jaga persatu persatu. Cara wong Islam karo islame kuwi kedah bergandengan ta? Pokoke pun sing paling leres niku sinten? Akidah ahlu sunnah wal jamaah. Pokoke intine akidah ahlu sunnah wal jamaah niku ora gampil ngafirne di ya. Nggih, wonten umpami kok wonten tiyang Islam sing kakehan nglakoni dosa. Niku tasik saged mlebet swar. Tasik saged mlebet swar. Mula jenengan sing bangga nalika gadah akidah ahlu sunnah wal jamaah. Banggane niku dengan rasa syukur. Perkara napa? Rasa syukur niku derajate sak dhuwure takwa. Tenggene Quran niku wonten dawuh fattaqullaha la'allakum tashkurun. Artosipun terus pundi? Berarti syukur niki makom sing paling mulia. Ngoten. Mula lek jenengan pun saged takwa, ampun puas kalih napa? Keberhasilan dikwa, dikwa. Jenengan kedah munggah kelas. Nggih. Umpami jenengan sekolah kok TKW, bosen mboten? Bosen. Mangkane monggo ayo munggah kelas. Ngoten. Ampun tinggal kelas utawa pripun? Pertuk. Seneng dianggap cah TK. Ngoten. Monggo munggah kelas. Kiai niku kathah. Habaib sing alim niku kathah. Lek wonten napa-napa niku konsultasi. Pun to, pokoke agama niki ampun dipersulit. Digawe gampang. Mboten gampang no, tapi digawe gampang.
lek gampang noniku kleru. Tapi lek digawe gampang niku leres. Benten niki. Gampang no kali digawe gampang niki maksude ben benten. Cara dalile pripun? Dalile nggih ngeten teng Quran. Mayuridillahu bi khairan ese. Ya Allah. Iki kakean anu kakean dosa. Kakean dosa ngeten niki. Iki tondo ngalamat kakean dosa niku lali. Lali. Artosipun terus pundi? Umpama kula niki keceluk Habib. Keceluk Habib sing diyakini tiang-tiang tasik utune Kanjeng Nabi niku mboten maksum. Mboten maksum iki terus pundi? Tetep iso nglakoni dosa. Mboten. Lah niki tandha niki. Tandha sing ketok welo lali. Cek kula iling-iling nggih. Iya toh. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Jadi pangeran niku ngersakno perkara-perkara sing gampang. Ora ngersakno perkara sing angel. Terus jenengan iki contoh tiang-tiang sing sampun pinter. Perkara napa? Tinimbang jenengan niku angel-angel sinau kitab, nerkipi belajar tasrif, belajar jurumiyah, ngapalon adum alfiyah, daripada kangelan kados ngoten niku akhire nanggep tiyang sing saged ngaji. Niku bukti lek jenengan niku tiyang pinter. Tiyang pinter, tiyang cerdas niku ngalamate napa tanda-tandane napa tanda-tandane nggih ngoten, menghindari kesulitan. Tapi kula niku tetep moh dadi wong goblok ngoten nggih. Tetep moh dadi wong goblok ngoten. Mas yo ketoke kangelan ngoten. Mas yo ketoke kangelan. Cuma cara kula nggih tetep nglakoni. Mutolaah anu dan sebagainya ngoten. Mboten kok damel minteri jenengan mboten. Damel minterno awak kula ki ambek. Ngoten. Artosipun ngilmu niki mbut ampun didamel senjata nyalah no tiang, tapi didamel senjata pripun narbiyah didik awake dhewe dhewe. Cara dawuh kiai kula Kiai Ahmad Soleh Abdul Jalil Kediri Bandar Kidul niku ngeten, ngaji niku gawe metani awake dhewe, ora gawe metani wong liyo. Niku ngaji. Pun jenengan kalau bareng omongi, wong sing senengane gawe adu domba perpecahan pun roko. Akhirnya jenengan gadah tonggo niku provokator. Akhirnya bentino jenengan apa? Lok nih, wah roko. Ya niki sing mboten mbah. Artosipun itu semudi. Monggo gerayangi awake dhewe dhewe. Gerayangi awake dhewe dhewe. Niku sing paling penting. Ngoten lho. Pokoke hati sing paling genah niku pripun? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Wong sing saged ngenali awake dhewe niku saged ngenali Gusti Allah. Mesti ngenali awake dhewe pripun jenengan iki paham? Jenengan iki semerap, sejatine menungsa iki dos pundi iki? Wow. Dawuh hikam iki wow. Sejatine menungsa niku pripun ngelakoni apik wae isih ana elek. Contone niki pun ketok melo-melo jenengan tingali. Kula ngaji sing ngrungokne tiyang sepuh. Lah niki cara akhlak kula niki lungguh ning dhuwur jenengan teng ngisor. Lah niki wayahe kula sing teng ngisor. Jenengan sing teng dhuwur. Perkara napa kula niki tiyang nem jenengan tiyang se tapi niki ngaji apik tapi tasik tetep ana eleke. Lah niku menungso. Mangkane cara kula ngaji teng ajenge jenengan iki ora bangga babar pisan. Perkara tasik enten salah. Tasik wonten salah. Ngoten. Piarep bangga
salah. Pun ngoten mawon nggih. Niki mangke balik teng omongan awal. Wong lek kakehan omong akeh mangan, mangan. Wong lek kakehan mangan akeh turu, turune. Wong lek kakehan turu sithik ngibadah. Wong lek sithik ngibadah pantes mlebet neraka. Oh nggih sampun mugi-mugi manfaat, mugi-mugi mugi-mugi diitung amalan ingkang soleh dateng Gusti Allah saged dados sebab kula panjenengan iki angsal ridho lan rahmate Gusti Allah. Sampun kula lek wonten omongan sing ora menak nih manah panjenengan, kula nyuwun halale, kula nyuwun legone ati saestu. Ngoten nggih, perkara kula niki akeh klerune daripada leres, leres. Sampun lek pun jenengan sepura kula matur suwun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.